Ya kok sore ini juga Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki omong apa to jane wi lho? Lho. Ngombe kopi masalah apa iki? Ya, Sang, Bas. Iki lho bahas apa lho? Wong telu iki lho. Apa? Lho bahas apa yang krumpi apa lho? Apa tau? Ayo jere ning bendurian ae ndelok ning bendurian. Biasa bendurian. Apa nangi? Lancep nang nduk kok kene. Terus arep nglangi kok. Arep nembu. Tembu menak iki. Oke, ya. Ora tunggu suarane. Dur sapa kamera kowe jelas kok. Jadi bahas apa to wong telu cerita. Lah iya bahas apa? Saiki wong telu penan Iki bahas ki arep nabekno kowe. kok iso. Kok tak biasa nek tomblo. Kok iso rabek. Kita takono tomblo masalah Desi iki dhek sing ngerti nomor WA-ne kowe takono tomblo iki. Oh, Desi. Masa dadak ambil yang nyuruh-nyuruh. Desi apa kuwi lho? Desi omahe ndi? Oh, tak awon-awon tak takono tomblo. Kowe apa? Desi ke. Sing ngerti nomorku Mas Tom. Aku wis duwe nomor Desi. Ah, metakmu. Iki anu temetak. Coba kan ngomong Pak. Bener. Lare Desi aku wis duwe. Aku kuwi Desi duwe. Kuwi Desi ndi, Pak? Solo. Desi Solo. Ya apa? Ah, isi. Tetap omong ta. Kuwi kan jaluk ambek Desi iki kan jaluk nenton. Kok ngadi-ngadi. Kok ngadi-ngadi ndak sewi, kok ngadi-ngadi to. Kita aman kok. Mengidi-idi jadi. Ngadi-ngadi. Iki nomore. Tomblo ki nang paga. Sopo neh? Sing banganan. Ayo to saiki ning benduran menak. Lama apa ulah dunia lho. Nyurpe. Kok nyurpe. Nyurpe nang warung. Aku lu sing mbok pengen mbok survei. Kuwi golongane biaya tau siji teles itu ya. Ngawur. Omongane. Sing pakai butuh kali lah. Kuwi lho kan. Omongane cowok. Arwanawati ya. Kata survei ku ya. Arwanawati gitu. Ya tetep diselamatkan toh. Anak kecil itu. Selamatkan. Nomor Desi aku wis duwe sekali. Nah aku menang. Aku gak WA. Apa? Hai. Aku ora njaluk nomor Desi kok. Sopo sih njaluk? Saya buka di MDW toh. Wong iki dikandani. Wong iki kan nek wong enak ngomong to kae. Ora ngomong ro. Desi iku kan pas live aku buat tinggal nek bar adi baru aku buat tinggal udan kan lho. Keturunan Aita Jati ya. Kan ngomong Desi. Mas Tom yang punya nomorku Mas Kipin. Bisa Mas Tom aja. Terus njaluk nomor arep nggo apa? Angel. Kok jaluk tomblo. Apa yang duwe anan. Ndang. Cek golek ses Cek. Dijak ngarit lho. Banjir barang kaya Bang Banjir barang kok. Bendure iki banjir kok. arek yang utara panas kok. Ono rong surut. Rong surut barang kok sik hidup. Wes ngarit ning ndi? percaya yang paling pelem kuwi lho. Ah pelem nih guys. Klop godhong pelem lho iki kelumpono kae. Kowe kae oleh dipek. Apa nongko lho, Cek. Alang apa? Wah peman ndi? Masa sudah diomongin nek banjir kok. Banjir. Gede-gede. Iki susuk iki. Ofis air. Ngopi. Masa wedingi sukatmu dingi entek. Lah iya tek kowe tek kowe sukate kuning tak pakakno kok. Bae parane nggone omeh Desi apa piye, Ceng?
Iya toh. Ngene Desi. Paling Desi. Nah, masa Desi di luar ya? Nah, kalau neng Solo. Nah, Desi itu toh, Desi itu. Nah, Susi, neng Susi kaya nek loro. Susi, Susanti karo Susi toh. Masih neng luar. Dewi Sartika. Susi Susanti. Susanti karo Susi toh. Sing nak Susi Susanti nang luar. Astae. Kita Lah ini Solo to. Desi kuwi nang Solo. Lah parani. Kowe goleki alamat. Lah, Ya ya, Ses. kene lho. Jak apa lho. Dadak ning Banyu lho, Ses. Lah terus jale ku apa? Dalem wak kolmu ngopet to kolmu. Tak tahu. Wong papat pas Lah karo itu saudara nek. Engko sing arep seneng-seneng kowe sing tolong aku nek iki carane yo ae. ora iku karo Desi kan dijoli to. Joli. Dijoli to. Dijoli. Kuwi anen sih, iya toh. WA ra goblok kene kaya WA. udah dulu kan Ya kok wingi kok toblok ben di WA to. aku nggak tahu ya. Lah aku malah goblok, kudune kowe. Aku ora duwe nomere. Lah mulane kan tak wae ta kowe. Kayak nomor toblok. Di anak, alamatnya di aku alat berat orang ora dan wis Oh. bilang. Ora manut tak arep dhewe. Kuwi pasti ora nomere wi kok klewer wong. Gak percaya. Gak percaya ada arjunanya buaya. Ya ya. Buaya buaya jadi. Gak ada arjunanya iki. Ya ya kok tak WA-ne dhewe kok. Solo ke dak lho. Solo aja. Lagi nih bodoh. 200.000 enggak tol. Motor jago deh. Enggak budur 500 satu. Apa lu motor? Tak solare. Solare. Ya karo di live kok beli menak. Mau rugi kan ada apa di live. Gue lagi balik sama dia dan. Solare. Larang. Ulo kau saja ngajak. Terus anak-anak. Oh wong Anak-anak dia terlalu tinggi. Wah itu. Sekarang sih lagi dia. Yang ini harus nyetok menak neng kiri kena tempuh nih. endi yo mae aduh-aduh. Kalau kerja motor tekong lo. Kerjanya nanti ke malah tiga. Surabaya sing ono itu Tegal. Ayo. Oh. Wis nek Tegal Pekalongan badak lo. Rat gua rat itu ulunnya lagi. Kowe kok keblithuk kok kesasar jidet ora iso mulai. Iya. Iya Pak De. Tegal Pekalongan. Tapi yang ini lho berbeda deket ini. Akhirnya berbeda dari sana dan aku tuh kok. Iya iya. Ya iya to akhire ngaingi to. Gagal. Are sakol. Kesuket ya. Ngono kalau mling kalau nek nyoba di kono tonting-tonting kalau. Kok jungkel yo ber rasa tutulungi kok. Ini gembos. Dari Joko malah ngatasi lho jak kuwi. Kowe malah tekor kowe go bensin kok. Tekor kowe kok. Lha Pak iki vario to. Oh, bisa gede cewek. Sing kita. Sragen, Solo. Solo wani ora raimu. Wani yo, raim tanganmu lu kuat ora? Tanganku lho. Tangane lho jek kuat ora? Anu paturan lo pertanyaan. Ku bucelan mantuk kayak ngene ya malah. Piye? Kalau kerja motor kiri. Tali jadi tau kok. Kayak cah cilik ae kayak gini. Tali jadi. Mana tanane kayak jare. Iki piye to Piye to, jek? piye? Weh, ketokno to lain iki nek video ki. Nyapa to kok? Gua aja tak dulu tak sampai. Banjir sampai langit kok sok. Kabeh gelepang. Sabangkean. Sabangkean, sagulu. Ngene toyo ae bagian toyo yang Tayang mlebu. Sekolah kok. Sagulu. Montek. Kowe kuwi lho kok. Nyapa tanya? Kowe lho began lucur ae kok sok. Ya ora ki arep cacah lu arep moron gede. Alah kok caca. Kok malah makan. Caca lho, Blok. Piye blok ngene blok? Mulat, bulat.
Kok marah sih ora jelas. Kowe ngerti entuk dadi. Kowe kuwi Jajal karo medisi alamatnya di radio nomor HP nih. Lho, Jadi mau lama-lama dhewe. Mau Dia dhewe. mau kayak Jadi gini. ngomong wis dhewe. Nah, Berarti ya orang duwe ya Tom. Adimu piye ta jane? mulak, Tapi kan sampe iki ngomong nek kowe duwe pin njaluk aneh. mulak. Enggak tomblok. Nah, kowe kan ngomong nomor Jesi, dikai tomblok terus di WA dhewe. Oh, kena WA ning kono. Bukan dikai lo, oke kok. Ata COD alun-alun Caruban. Oh dek ben wong Medan aja alun-alun Caruban COD ne. Piye ta jane? Aku oleh wong Medan kenalan kok TikTok Kono nek lalu ya gula ada pesawat. Ada pesawat itu. Oh iya Pesawat bener. nang kono ke mancep nang kono. Ya itu dua tiket itu pesawat dadak. Coba malah kayak ngono to. Ya, Ya. Karena kita karena kok rondo lunga lur. gara-gara ada Google Live sama kantor. Warung. Nah, ini kan lah. Ya, kita WA itu kapan-kapan tak. Ya ada iki lah PL-mu di. Ya iya, ya ora duwe ya. Saya duit nggak tahu belum aku gak duit. Aku ya ora duwe. Berarti rada cucuk. Ora diucut piye to? Ya, pikir selesai orang anak kayak kowe harus dulu yang berdurian nanti mau dulu salad dia di PP. Koleksi tau podo tak PT. Waduh sak PT piye to? Koleksi. Ora jane rambutnya kan nyukuri 5 juta lho. Tapi mau. Tapi syaratnya berat loh, Bro. Sumune kudu ketok loh. Ndak bilo. Ya cukur dak kae. Kon takon tipisno mulet ngono kae lah, apa ya? Biar ki anu lho, tahu pisan tok. Tak konten iki potong, tak terang potong. Gelem deh. Potongnya biasa. Potong rapi. Biasa. Gak gelem gundu. Maksud ukuran cepak iki cek dawa 2 cm kan wis to. Kayak cilikane iki lho. Masa cilane tahu? Cilikane bios aku ketemu. Tenang. Tenang cilikane. Lali aku modele fotone Bu. Kene fotonya. Lah, kau ini kan jan. Lah. Kowe gitu-gitu ngerti. Gede roke Bu. Kene fotonya dokumentasi. Pemainnya agak yo sapi ya? Bisa kita nemblangi buat kita nemblangi bobang ta. Apa ini mujek ku lho? Apa ini mujek sing muni kok sok ngayal lah. Apa-apa 5 juta loh. Kita Aku gelem to kok. Itu ya orang gelem wae. 5 juta buat. Akeh lho udah jadi Iya, uang. kan aku mau. Ada foto sini aneh. Itu gue jejer gue jual orang. Itu main. 5 juta gue jual orang ewonan. Kira-kira jek nek murai pengen ngono simpen ae fotone. Ujek tapi lali lanjakan foto-foto. Itu kamu fotonya foto kecil aku kok. Iya, Perlu disepil blok. Digoleki Kudu digoleki. Thumbnail, tiga thumbnail e. Saya nek foto niki gak salah ngene Basir. Lah. Zaman dhisik. Ngantene lek itu gak salah. Kan sik cilik-cilik. Ini aneh gitu. Utomo sak sembarang. Kabeh. Pendek rambutnya. Alah lah wis ta we lucu-lucu lagi. Wah, lucune. Lagi perlu tok lho blok. Goleki blok nek arsip. Kok nek ketemu kok simpen foto nanti. Iya iya. Yo yo. Yo yo yo. Lah fotone iki foto. Foto cing zaman dhisik foto-foto Arsip ngantene. nasional dulu gue kelas ya. Masa sih kamu sana sumune. Lewi nyapa asal usule. Soal-soalnya duitnya ya kerek 5.000 iki. Wis asal usule dhewe kare mau lho. Jalan kok. Yes, Bro. Lewat bos Itu, bro. di vlog pagi hari tiga apa bro jangan terus rejang jangan lupa Sik go. assalamualaikum